Oleh kolek tenan, guys. Ada yang mulai. Toples, Mak. Bapak. Toples ngene iki lho. Ngene iki lho. Bapak tutup engko tak kakane jok. Yo. Ada astor, engko tak kae jok. Ora aku ta. Kuwi bapak tutupe. Biasane cetek kuwi bapak. Hubungane ando kok ngene. Apa? Mbok saringane. Ada jelantah. Jelantah. Iya nek saringane tenan. Saringane. Kowe aku nganu kok, Mak. Aku ora weton dhuwur iki kok. Berat. Ngene. Wah, aku tak enggak ada jelantah borot. Gelas yang stainless ngene iki. Wah. Andel iki wis tipis iki. Nah iya borot. Bleni. Gede tuku jarem iki ngomeh Bapak Sari kae. Iya, aku anggar kompor. Kuwi mbok nggo apa sakmono gedene? Iki. Iku lho. Mbok nggo masak apa? Pak. Kuwi kukusan gone ngukus kena kuwi. Ya kok lidah tuku kae omprang kompor cilik 120. Randine 200, Mbak. Kolek, guys. Waloh iki. Walah kok diwaloh. Kingiran apa rene aku lah yo ngol kingin lali rata. Kayaknya aku gawe kayak apa? Enak sing isine gedang rata warna gitu. Ono kok cai putih cairan kono. Nah ya tutup kuwi. Cek kok cek tore kuwi. Bapak to ora tutupe? Kok tak kae jok. Ya aku yo ora engko iki mampir masik. Lali ora nggo dhuwit. Ora nggo dhuwit les kok. Kolak apa? Ngale kacang ijo. Iya ngamuk. Bar dikecek, guys. Kacange karek ngoleke saiki. Madame kayaknya patel pete. Pete apa? Pete mek kocai. Gua pete cilik. Dek ke Solo delok bioskop sih. Ndak ya. Stabilitas. Kayak masak apa, Mak? Usah sawi. Ih, aku yo rebon. Sego aku caging dari jauh tanang ku yo. Mambu sabenernya mambu. Sak atom kae. Yo. Nang olah berkah kanggone dokmi, kanggone inul. Inule kupah apa? Merotes kok. Paling yo yo. Kok aja pete, Mak? Kolak napa iki? Mulai, guys. Pe parani kecil. Tak pasti. Sekejap hilang lagi bagaikan mimpi di siang hari. Bunga mimpi.
Sapi nih. Sungguhnya nang mat mengarep. Apa? Kuwi lho sapi. Apa ini gua enggak? Paling kok apit nek sore kadang mulai. Apa mulai lagi? Menawa 2 minggu wong kene Surabaya gak jadi. Perak. Pedan. Ada plastik, Mak. Mbak plastik iki. Wes, Bapo, iku biasanya cepret, Bapo. Yo. Sak gembreng, guys, koleke. Kalau di lawan itu, Dia kan duwe belanja dulu kami. mertuane. Kalian itu kono. Kok tak kajok. Ki ada balik to ora? Sak gembreng, guys. Wis nang mbok balekne to. Dari nek dicantol lagi lali kok. Yo. Dah mari paling. Lah guys. Rindunya hatiku. Tak lepone. Oke. Sundul to ora? Angel guys. Guys, yuk. Lanjut.